Mambang Pedro. Yes. Emosi ya. Kok sepi meneh? Apa do? Orang ngelak to iki jan iki. Iki wedang ya cek. Ora ngelak iki. Wong kampung-kampung iki. Do tukono telur. Mas, Mbak Yuhu. Tumbas you. Tumbas. Alhamdulillah. Ya Allah, anak sing tuku. Tumbas Mas. Tuku es. Tumbas es apa Mas? Es semu. Niki nek es semu lho tenan Mas. Nah, mengke dalu mau. Teh we. Oh, teh. Teh panas aja nganggo gula ya. Oh, nggih. Soale kowe wis manis. Oh iya, ini tak telepon nak sauranmu rek sing gak mentok Mas. Enak apa jane? Enak masalah apa aku ki? Lah wong kowe ya sakarepmu dhewe ya bareng jarine bisa karo konos malah baleni meneh. Lah aku memange roti butuken kuwi jak balen. Lah asine wis gatenan. Kulon pun wis pegatan aku. Lah wong yo ora kerja bojo ora ngopeni. Pan kerja yo piye malah anggur turu ae aku yo mah tak pegat sisan. Ya wis dianu sih. Atine diem-diem sih. Aku gawekno teh panas. Ya wis tak gak sik ya Mas ya. Rasa legi-legi. Soale kowe iki wis muanis wis. Marai aku Ojo ngono ki to Mas marai aku isen lho. Ayo isen ya pengen ngemut roy kowe isen iki. Ampun aku piye. Wis engko masalah hati urusan dari wis sing penting gawe tes oke. Siap. Siap Mas ya, tak kayak sik. Oke. Waduh. Nek ngene iki aku dadine salting no iki lho. Wis dandeng. Pasimen. Tunggu pasti seneng ya nggak Mas Dan. Mana seneng aku juga. Mas Dandung, kita Minggu kene sik lho. enak apa tuh Mas Dandung? Yo, Mah. Saiki kok mau weninge pol dhisik padelan. Koreng tak saiki kok ya menu. Mas, kok mah toh? Lah jenengmu kan Halimah, masa celuk lim. Lho toh? Iya
masa ya lem tek kaya lem anu ngono kae lho Mas. Ya ora apa-apa jane kan kaya ngelem. Alhamdulillah banyak pedang teh pas buat orang. Apa itu kok kayak mana? Cek, kayak tangan gandum lagi. Kapok. Hai, ngerjain aku nambah bego. Bocah nanti, dek nanti. Ambenan guys, ambenan tak kayak moto asli kok. Irung gue, rasa kreasi nih gue mau. Tinggal dulu sih main. Terima kasih. Tuh, wes Mas. Wes. Lah sing botone iki apa rek? Swimen koyo ngono iki. Nah, akas kok. Wes, ble. Ora iki lho tak cetak. Yo, Be. Warungnya demite gitu lagi. Kelong ya. Oke, Apa Mas? ini ada nih. Apa? Ini apa jane? Napa? Kita ngombe to. Padahal diombe kok mau ki nata kene kok diombe piye to? Lah kok kelong? Lah mbuh. Demite iki mesti to. Ora. Kelong ya. Ala wis diombe. Digawekne bareng. Dah. Asin ya anu iki. Maguyu asin ya wedangmu. Lah karo nyawa aku njajal. Ora iki asin iki nek apa? Aku mau yukur nyai gula biasane kuwi. Lho, kene apa niki? Dah, asin ramu upelmu iki mesti iki. Ora, aku ki mau ki nyai. Lah kok yo enek upel kok ngono ki ngendi ki. Upel ireng turune iki kanggo anu iki tintir iki mesti. Upelmu gogrok mesti. Apa ya? Ayo wayu pilon yo. Bisa diombe tidak? Belum podo. Ora, kuwi mau lho ning kono wis tak bersihin kinclong, nggawa sekop, nggawa grenjeng. Wis Lho mulai wong bomen sekop klebu. Apa lah? Dadi enek upile lho. Wis dadi tak kae wis digawekne barang. Piye Mas Dandung iki nak? Iki nek aku ora kadung sayang karo kono tae ora enak blas. Karena nyawaku kan ketemu Mas. Aku pengen jiwet tapi urung muhrim. Ngopo tuh kowe iki kakan kowe iki? Aku ngene iki. Jadi biologi ya. Wah,
aja marai salting lho, Mas. Yo ya Dik sok malam minggu ya Dik. Heeh. Ada sing wayu ya dah. Aja ayu Dik gak digodho wong. Ya. Lah aku ini kan kalau kenal usaha kok, Mas. Wes, ayu kan mergo tengah iye. Nek tengah es. Tutup. Kok ya tegel. Tutup nih. Mudah ke sensor nonton oke. Ya wis Mas, tadi entekne sik ndangan aku tak tukne gawean iki. Siap. Wis ya Mas ya. Ya. Seger Mas Gandung. Teh rasaku. Oh, lah, jangkrik kamu.